Ceritane iki bengi-bengi sega kuntek ning njaba udan pisan yu, dadi ra iso tuku popo. Untunge kok ya ana mie eko sing oleh wong pas mampakan mentahan gengi lho yu. Yo langsung ae tak godhog setengah mateng mine, terus dingkir terus tak tirisno. Godhoge ki mang tak kei minyak yu ben gak kelet. Nek pas digodhog terus ditirisno ngene, terus tak ulekno bumbune yo sederhana, pokoke sak onone ae ning omah iku onone apa. Iki tak ulekno bawang brambang, lombok abang mbek lombok setan. Tiga uyah saiki terus diulek sampai lembut. Terus ning omah ki ya ana keceran ndok arek siji ndil iki tok lho yu, tak kopyok terus tak dadar. Carane loro nek tak dadar loro, wong mine papat iku mang. Nah terus diorak-arik ngene iki, bar ngono sisehno, lebokno bumbune sing diulek mang digongso sampai wangi yu. Biasane ngene iki aku yo nyetok sayur yu, kadang udang rebon kering ngono ku barang. Iki pas udan dadak pas stokin tek kabeh. Ya wis digoreng sakanane yu, iki mang bumbune bar dioseng-oseng mbek ndoke, bar tak tambahi kaldu bubuk, terus dilebokno mine godhogane mang yu. Terus untunge kaya ana luwehan kecap bakso giingi ambek saose pisan yo tak lebokno. Terus tak tambahi ana bubuk kare mie sedap bereng yu, pokoke sakanane tak lebokno kabeh iki yu. Terus tak tambahi irisan bawang prik. Iki ceritane irisan bawang prik genane lho yu, pas aku masakan mapak poso. Pas gawe mie dadak mine wis mateng, bawang prikne sik ndeglek ning meja lali ora tak lebokno. Akhire tak simpen tak dekek kulkas sampai iki mang tak lebokno tak nggo masak mie dadak ijek seger yu. Nah, akhire wis mateng mie gorengku, masuk bumbune sakanane bumbu sederhana satemoke tapi kok yo enak ngono lho yu dirasakno. Wis karek nambahi lombok utuhan karo timun keceran yu, Mas yo iki masakan sederhana tapi iso nggarai wareg sak keluarga yu.